Tambol na karo limao ka. Tukar beli ya? Emang sawang. Mas. Cakret. Mas. Ya, diam. Oh, asli itu nih, asli. Oh, ini tolong. Oh, ada yang mas ya, cici nih? Yakin? Iya. Oh, asli itu. Beli roro. Ya. Wes. Kok cakin ki wong ta dudu siki ya. Wong dolanan ku kanggo anake ku mobil-mobilan. Oh, paling terbaik galak ya. Ora gelem te. Oleh kare kon ya. Iya, sadine ya agresif tenan. Sajengna bae wes. Ono pokatan. Oh. Oh, beda kulit ya. Agak kulit ki. Lawus men. Kino ko. Arek mau wis ireng. Anu asil mulu. Pate kumpane ku. Ku. Ku pun nginunge kopi. Sale, kuatir aku anu ki. Bukatan pas nyemprot apa kayak?